Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah. Wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah, monggo kula panjenengan sedaya sami bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala atas pinten-pinten rahmat nikmat ingkang sampun dipun anugrahaken dumateng kula lan panjenengan sedaya. Ingkang saat menika kula panjenengan sedaya sampun ngraosaken sehingga saged sareng-sareng nderekaken pengaosan menika, mugi-mugi sedaya ingkang sampun kita laksanakaken utaminipun pengaosan menika dados sababipun kula panjenengan sedaya nampi rahmat ingkang langkung ageng, nampi nikmat ingkang langkung sampurna, ya menika ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Saking menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, tasih badhe kita bicara ngingi masalah warok. Ingkang warok menika walianipun bandinganipun tomak. Pengaosan ingkang sampun dipun critakaken bilih wonten setengahipun ulama ahli tasawuf pengin jajal, pengin ngertos apa ya iji enek to wong kuwi sing nandangi apa-apa kuwi krana Allah,
Jur atine ora klebon apa-apa liyane Allah. Dan iku terus sak duwene duit, sak duwene bondo niku diweh-wehne wong fakir miskin, angger nguwahi diomongne huzlan laka. Huzlan laka. Ino kanggo awakmu. Ngoten. Akhire sedaya niku mboten enten sing jawab, sing jawabane ku tepak ngoten. Yo sakane panjenengan kula ni wong melarat ino mbok ben. Enek sing ngono, enek sing Rumpun yo butuh yo napa neh, ino-ino nggih kersane. Macam-macam jawane mboten enten sing cocok. Sampai suatu ketika diambake hasil manggih. Niku nalikane suatu saat enten tiyang disukani diomongi ngoten niku khudlan laka. Faqala lahu. Terus tiyang niku jawab lha kok aku zuhu lamunka. Aku njukuk ora sangka kowe. Ya ora ino aku. Wong kowe mek sekedar buwe Gusti Allah, padha ae to aku ya buwe Gusti Allah. Apa ino ora. Lah niku marem. Fa ingkana mongko lamun ana niki alasane nggih. Fa ingkana mongko lamun ana iku lil abdi kedue kawula. Apa istisrafun? Apa istilahnya? Istisrafun niku lirak-lirik lah. Utawa amrih mulya. Apa istisrafun amrih mulya ila khalqin maring makhluk. Aw sabqiyatun nadzurin utawa cepete ningali ilahi maring makhluk qabla maji rezeki sadurunge tekane rezeki. Nek wong niku sing didelok-delok kira-kira engko sing nekakno rezeki iku makhluk ngoten lho maksude. Ora kok terus Allah dhisik tapi makhluk dhisik. Wong iku lho sing duwe dhuwit, kuwi sing ngadep ngekeki dhuwit aku iko. Wong iku sing duwe dhuwit mesti arep nuku dagangan kuwi iko. Jadi dhisik ndeloke makhluk au ba'dahu utawa sakbare tekane rezeki. Delala nek wong ngekeki dhuwit sampeyan terus muni alhamdulillah matur nuwun kula diparingi rezeki. Tapi ora eling Allah blas. Ya sing ketok ya wonge kuwi. Famuqtadu hadzal wara mongko utawi tatrapane iki wirai sing wirai sing model niku wau. Lha enek wong kok atine niku sik ndelok makhluk mawon. Nek gak kok kono gak iso oleh dhuwit aku. Gak kono gak iso oleh dhuwit aku. Lek enten tiyang kok atine ngoten niku dan dia ingin ngoten lho nggih. Berarti lak tukule lak tomak to nggih. Terus piyambake pengen supaya gak ngoten. Maka harus ada sesuatu yang dilakukan. Famuqtadu hadzal wara mongko ta tuntutane iki wara. Wal wajibu fi haqqil adab lan kang wajib ing dalem nekani kewajibane tata krama. Mboten kok soal oleh gak oleh lho niki nggih. Jangan salah ta enten nguwahi sampean tampa ya oleh mawon nggih. Contone sing penak nggih kaya kula ngeten iki lah. Kaya kula meneh pengajian. Terus bar pengajian kula dikei amplop. Niku lak jelas rezeki to niku. Bakda maji rezeki sak bakdane amplop niku dugi teng tangan kula. Kula niki kelingan Allah. Napa kula ndelok panitiane? Ya, ngoten niki nuwun sewu niki kula mbok contoh awak kula dewan sing penak. Ben sampean mboten neko-neko nggih. Utawa sakderenge kula budal pengajian wis angen-angen. Iki engko bar pengajian mesti amplope kandel iki lho. Iku iki ora rutinan iki. Lah, kaya-kaya sing nekakno rezeki niku dudu Allah tapi panitia sing ajeng amplop niku jenenge istisrafun alal khalqi. Utawi sabqiyatun nadzurin ilal khalqi qabla maji rezeki. Sadurunge tekane rezeki wis ngarep-arep kok makhluk. Utawa wis nampa rezeki lali Allah sing ketok sing ngekeki makhluk. Ya ta? Nah,
niki kudune piye? Lek wong sing wirai niku terus kudu piye? Dalam hal tata krama lho nggih. Lek soal halal niku cara fikih jan halal niku. Nggih ta nggih? Jan halal niku sama sekali mboten haram. Tapi dalam hal wirai ini ada tata krama. Apa yang mesti harus dilakukan untuk tata krama? Den iki. Iku khabare pamuktado wau. Nek ngono piye? Iku ala yunila. Arep yen to orang ngwehaken sapa abet. Nafsahu ing awak dhewe ne abet nguwehno sayan ing suwiji-wiji mimma saking barang yakti kang teka pemahi ing abet ala hadhil hal ing atase iki tingkah. Carane ya kudu dicegah. Lek perlu wis ora usah ngaji-ngajian ritek. Lek perlu pun mboten usah samanane kula, paning ngriko lho. Masjid wis ngono nggih. Bukan apa-apa, ini untuk melatih diri, ukubatan krana nghukum marang awake dhewe. Alasane niku ngoten ora kok terus ben malah ketok. Wah, mboten usah. Mboten perlu lho, ben malah dibesel-beselno ning sak lho ngoten niku. Ora sida wirai lek kuwi malah njaluk tambah jenenge ngoten. Lah, mboten usah. Jane mboten usah ngoten, cukup nggih ditampa matur nuwun terus ndonga bareng-bareng mugi-mugi manfaat barokah itu malah bar ya. Gitu nggih. Matur nuwun alhamdulillah mugi-mugi manfaat barokah. Kata-kata mugi-mugi manfaat barokah berarti isih eling Allah kan ya. Ya ora usah sampean arep nguwehno isin-isin terus ora salaman terus ora wis kiyane mlaku digresek-resek ngono karepe lah apa. Kan sok enten to panitia sing sok terus macak ben gak ketara ngowahi ora usah ketara ritek panggah ketara lek kowe arep ngamplopi kiai. Ya diaturnya biasa. Monggo niki anu saking panitia kangge Pak Yai. Nek perlu malah didongani. Nggih mon monggo kula tampi mugi-mugi sing kula tampi nggih manfaat barokah, sing sisane nggih manfaat barokah. Malah padha penake. Lha timbang terus betul usah. Niku padha-padha riku kowe sing panitia ya krasa riku nekane kiai ora nyangoni. Lah sing kiyaine ya metu riake ben diarani kiai ra butuh duit padahal kenene ngongso. Malah rusak kabeh niki mengke. Jadi jane enten penyelesaian ngoten niku. Kados niku wau. Enek wong nguwahi duit kok ora manfaat kanggo kowe malah kowe ino lek mbok tampa. Lah dijawab, lho ino iki dalam hal tatanan tata kramane ketoke ono aku ning ngisor kowe sing kowe dhuwur. Tapi aku ora mangsa ngono. Wong iki kok Gusti Allah. Niatane kowe niat nguwahi aku, berarti malah jatahku iki. Kok upama gak sida tak tagih kowe. Lah untung aku iki gelem nulungi sampean, keniatan sampean arep weh tak selenggarakne. Iki sing untung sampean. Nek ora iku sampean ning akhirat dadi pitakonan. Kowe wis niat kok gak sida. Lho. Mane sok-sok nuwun sewu enten kiai niku sing nyongklok ngoten niku enten. Kiai sing atine pun awas, mursyid sing bener-bener ngerti atine murid. Enten kok. Nek pun salah riyen almarhum Pak Yai Mahrus. Niku nate sowan nggih, yang sing atine awas daerah Lore Tulung Agung mriku. Sing namine Mbah Marjan apa sih? Mbah Marjan iki Budu tapi hatine resik. Hatine resik lah Pak Yai Mahrus jelas ngalim nggih. Jelas ngalim. Dan niku nggih ngertos lek niku wong gampangane pun keparek karo Allah dadi Mbah Mahrus nggih ngurmati. Hormat saestu dateng tiyang sing budu niki wae. Nah niku sowan niku Mbah Makrus niku jaman semonten nggih tuku rokoke napa ngoten. Arep tumbas rokok kalih napa. Lah delalah niku pas menggok teng toko niku duite kantong niku tok. Padahal wis niat nek mangarep gula, kopi, teh kalih rokok. Dan niku akhire niku gak sida tuku rokok tapi cukup gula, kopi kalih teh. Kira-kira ngoten. Lho niku bangsa diselehne teng mriku niki, Mbah. Lah rokokku ndi? Padahal dereng kan rokokku ndi tak tagih lek gak sida. Wis kadung dadi niatmu disekseni Gusti Allah, kuwi lek gak sida dadi pitakonan ning kono. Daripada pitakonan ning kono tak takokne ndek kene. Yo niki dalam rangka napa? Dalam rangka jujur-jujuran. Enten yang sing ngoten iki enten.
Ngoten. Mulane nggih sok mambu. Terus sing pun nate awas-awas ngoten niku sok duit niku mambu mergo duit niku ngomong. Arep gak ditampa kuwi pancen wis kadung dadi niat, ditampa iku mengleh utang. Jadi kiai ini serba salah, arep gak tampa kuwi iki mengleh utang. Tapi lek gak tak tampa, omah pancen niate arep diwene aku iku wis kadung dadi stempele. Jadi ku bisane sok-sok kiai ngoten niku ora dibalekne. Tapi terus ngongkon wong liya kon nyedakane malih. Utawa mungkin kali Pak Yai iki disimpen yes. Iki jelas tujuannya kanggo aku, tapi kanggo nulungi ku mang tak dongakno dengan cara atas nama wong sing ngowahi aku kita sedekahne fakir miskin. Upama oleh hijau 10, hijau 1000 kok Gusti Allah muga-muga merono parake. Lha mboten lho. Jadi lek mulane sok enten kaidah ngeten, nek mboten salah taklim tengah niku. Padha-padha sedekah. Sedekah ning gone wong ahli maksiat. Niku luwih apik sedekah ning gone ahli ngamal. Bergerak sedekah ning gone maksiat sekian persen kemungkinan niku sedekah sampean arep dienggo maksiat. Tapi lek sedekah ning gone wong ahli ngamal, ya sekian persen kemungkinan lebih banyak dipakai ngamal. Niku untungnya ngoten niku. Lek mosok to lek upama jenengan ngekek duit kula terus kula ajeng ning kompleks terus golek pelacur kan mboten mungkin. Gitu gitu, tapi lek umur lek wong karwan kulino ngoten terus sampean sukani duit kan. Tapi kalau ora kok berarti terus ngekeki wong ngoten niku elek mboten lho nggih. Engko sampean terus mari ngono 11 ora gelem ngekeki wong mboten ngoten carane niate kan. Bek menawa duit sing tak wehno kono kuwi kena dienggo urus-urus. Bek menawa duit sing tak wehno wong sing kelakuane elek kuwi mang iki duit halal murni sangka aku niat sing ikhlas muga-muga dimanfaate tenan. Iki duit barokah didungani tenan Allahumma barik lana fima abqaina wa barik lana fima ataina ngoten dungane wong weweh niku. Ya Allah, mugi-mugi napa sing kula wehne niki nggih barokah, napa sing kula tinggal dereng kula wehne nggih barokah. Niku mungkin saged mawon terjadi ngoten. Tak ngoten terus. Yang ini ku krana mangane mangan halal terus, ana biasane mangan haram terus, adalah nopo duit sing sampean sing halal. Krana halal dadi daging sing resik. Krana daging sing resik ngepasi getih sing produksi saking panganan halal wau mlebu teng jantunge wong niku ngresiki jantung. Akhire jantunge resik, krana jantunge resik, niate resik, krana niate resik, lakone dadi tinggal titik waras. Ngoten niku nggih saged. Betul lagi, ya mulane yo ana kaidah sedekah iki sing paling apik ning gone wong sing saleh-saleh. Lah ku wong elek-elek gak uman. Mulane kabeh niki mesti karek balik teng keniatan. Oh, ngerti lho nggih, teng keniatan. Tunggale ngeten. Contone malih. Enten tiyang nandur nanas. Nandur nanas. Lho kok urung anu wis dipaneni wong. Niki nuwun sewu, ini soal tata krama lagi, bukan soal fikih lho nggih. Lah soal fikih jelas nyolong nanase wong ku haram. Gitu nggih. Nah, haram karo gak haram niku lak soal lakone wonge. Lah nek wis genah haram wong sampean ora usah grundel kono wis nglakoni haram. Kok tambahi karo donga sampean sing elek. Kok terus tambahi sampean karo miso-miso, muga-muga ra slamet. Nun sewu niki ngomong akibat lho. Karena jenengan iki madlum. Duwe nanas diunduh wong liya sing dudu elak. Jenengan madlum, tegese dizalimi sing ngunduh niku zalim lah ngoten nggih. Maka jare doaul mazlum mustajabah. Dungane wong sing dizalimi kuwi mandi diijabahi Allah. Lah kok donga sampe terus donga elek. Semoga-moga wong niki ra slamet dunya akhirat. Dunya akhirat lho nggih. Lah niki wong niki delalah gara-gara nyolong nanas sampeyan sing sampean dongakno ora slamet niku pancen terus dadi gak slamet tenan. Akhire wong niku ora mundak tobat, ora mundak sadar, malah ngerampok lombo, malah maling luwih akeh, malah duwe sindikat pencurian nanas. Gara-gara donga sampean sing elek. Lek diatur soal tanggung jawab
Sampeyan melok urun nambahi volume elek wong niku. Nggih ta nggih? Dadi upama wong ero sampeyan nek diadili Gusti Allah, lah salahe kula nyolong niku didongakno elek kalih wong niku lho. Ngoten lho terus sampeyan katut diadili. Paling gak dadi rene. Iki nanas sapa sing dicolong? Nanas kula Gusti. Lah kok nanas kon di dadi jenengan. Lah meneh iki rezekine iki kok. Lah tapi piyambake nyolong pancen ndek lali ora omong ngono tok ae kok. Lah kok didongakno sing apik. Nah, mula saka niku tata kramane wong sing kecolongan. Iki tata krama sing kecolongan lho. Ora kok berarti terus mung sing nyolong kepenakan mboten ngoten. Sing nyolong tetep haram, tetep dosa nggih. Tata kramane wong sing kecolongan iku ngeten. Ya Allah Gusti, mugi-mugi napa sing sampun necal didolimi tiyang niku minangka kangge resik-resik bek menawi anggen kula zakat kirang tepak. Niku minangka kangge tebusane. Nomor setunggal nomor kalih, ya Allah Gusti, mugi-mugi manah kula panjenengan paringi sing ikhlas, ridho. Bondo niku dibetot yang niku kula ridho, ikhlas, insyaallah niku halal Gusti. Mugi-mugi saged kangge urus-urus tiyang niku supados sak badane mangan bondo kula niki atine dadi resik padhang, njur dadi wong saleh. Kula nyuwun ganjarane kesolehane tiyang niku. Penak ndi jajal karo miso? Nun, sampean menit. Ora selamat wong iki. Muga-muga cilaka donya akhirat. Apa lek wis muni ngono terus bondo balik sakal. Lanjut pangga mboten. Nggih to nggih? Nah, wong sampeyan niku sing sae didongakne sing apik man mergi jenengan nalika dizalimi niku dongane mandi. Lah pumpung donga mandi, dongane sing apik. Ya, sapa ngerti to barokah sampean dongakno ngoten terus wonge terus malah jadi tobat. Bangsa bar tobat terus ndeke mara sadar, bangsa sadar terus gethu. Bangsa gethu terus dadi wali. Iya ta nggih, mulane nuwun sewu lek enek santri kok nyolongi klopone Pak Yai. Niku malah kadang-kadang mulai iso dadi kiai deh. Niki nuwun sewu lek jenengan sing nate teng pondok budaya pondok pesantren iso salah ngoten to. Wong santri ora kabeh kusuk mboten santri nek sing glonjong barang. Kados ceritane Gus Dur pas anu niku diwawancarai Jaya Suprana niku tengene Tegalrejo. Wonten nyolong santri, nyolong napa sakale santri Tegalrejo Magelang nyolong iwak teng blumbange Pak Yai. Nah. Jadi ku lek dipikir nyolong ya Pak haram to nggih. Wong iwake Pak Yai terus dicolong santri ku Pak haram. Tapi kenging napa kok malah sing kathah bocah sing glonjong-glonjong malah iso dadi napa pemimpin masyarakat. Muga kiai niku jembar. Kiai biyen golek kiai saiki. Tapi kiai saiki nggih sik kathah nggih, sing sae ngoten sik kathah nggih. Paling mboten tata kramane kiai kelangan niku kan nggih terus sadar. Astagfirullah, colong sedayong jenenge santri. Ngene ngoten kiai niku. Apa jareke Kanjeng Nabi kuwi nek dawuh umatku kuwi luwih tak sayangi timbang anakku. Welase Nabi ning gone umat niku luwih welas Nabi teng umat katimbang mbok teng anak. Mulane enten sebagian ulama sing maknani an-nabiyil ummi niku mboten kok nabi sing dudu ra maca nulis mboten. An-nabiyil ummi, nabi sing welas asihe kaya mbok. Niku enten sing maknani ngoten. Terus kiai niki nggih sadar. Lah iya wong nabi karo umat kuwi sayange ngungkuli anak. Lah mongko aku iki kiai jareke warasatul anbiya belajar marisi lampahe Kanjeng Nabi. Lah santri kok ya anak-anakku dhewe. Nek terus aku kok gak rido. Terus aku mangkel, aku jengkel, terus aku rumangsa bondo sing dipangan santriku iki ora halal. Terus santriku kelakuane dadi rusak dunia akhirat kok aku ora katut kepothokan disiksa Gusti Allah. Akhire saya tak dongakno wis muga-muga apa sing dicolong santriku minangka sedekahku ning gone wurobak wong sing berjuang golek ngelmu tak sedekahi. Ya senajan bocah iki ra roh hak teku tak sedekahi. Niku malah kadang-kadang dadi bocah apik. Karena dongane ya ini mana lek pengen dongane ya ini sing nakal. Ngaten niku. Tunggale ngeten lho Pak nggih. Jenengan sosok di iki sing biasa bendina ibu cerawat.
Jenengan dadi wong lanang jane nuwun sewu jare istilah wong Jawa wong lanang kuwi Gusti Allah katon. Panjen ngoten, maksudnya napa? Ridol mar'ati fi ridho zaujiha. Ridullah alal mar'ah fi ridho zaujiha. Ridhone Gusti Allah ning gone wong wadon tergantung ridhone wong lanang ning gone wong wedok niku. Lho, niki aja sampean nggih gula-gula. Aja kok ya apa wong wedok ora oleh, ora sah. Pokoknya salat sunat aku gak ridho ora dadi salat sunate. Terus sampean menteng kelek, oh mboten ngoten. Sampean aja lali ku anfusakum wa ahlikum nar. Slametno awakmu lan bojomu, keluargamu saka neraka. Monggo lek sampean gak ridho dhek jegur neraka. Lek dhek jegur neraka, monggo sampean wajib aja sampai jegur neraka. Berarti sampean lek gak ridho iki ya dosa. Ngoten mulane ya aja kok terus ora iso wong wedok iki lek gak tak ridani ora iso. Lho kok dhisik lek kono jegur neraka wong jenenge sapi serakit. Kita jegur curang apa ora sak luku-lukune katut kan. Ora trimo sapi serakit sak luku-lukune katut. Betul lho ke. Mulane nek menawa sewu sing sering dinganu niku lek enten tiyang putri cerewet ndelakne sampean aja sing muncul terus menteng keleke sampean kudu dan dibalekno ya Allah. Mbok menawa niki minangka kangge obate gumedhe kula, njur kula diremehno bojo. Nggih mugi-mugi minangka niki pitulung saking panjenengan. Kaping kali ya Allah, ampun ngantos manah kula mboten ridho dhateng bojo kula. Mergi lek kula mboten ridho dhateng bojo kula berarti bojo kula sik mboten jenengan ridani. Lek bojo kula mboten jenengan ridani, berarti lak mboten enten sifat ridho sing nyalur dhateng bojo kula. Lah mongko bojo kula niku mboke anak kula. Lah nek mboke mboten sampean ridani, lah anak kula lak katut mboten sampean ridani. Lah napa gunane Gusti? Lha mula sangka niku nggih. Nek donga sing apik sisan lah, mumpung posisine posisi donga mandi. Donga sing apik sisan. Ya Allah, iki pumpung kula dizalimi bojo kula Gusti. Sakjane kula mboten selingkuh dituduh selingkuh Gusti. Kados janji panjenengan donga kula niki jenengan ijabahi Gusti. Kula donga Gusti, kula nyuwun dhateng panjenengan slametke sedaya keluarga kula, bojo kula, anak kula, sedaya sampean slametne demi kedzaliman sing pun terjadi teng kula. Lho ngoten. Mengki lak penak kabeh. Ya daripada sampean ngono dolim sampean kinten dolim musuh dolim, geni musuh geni, padha kobonge. Niku lek ora entek ora bar. Termasuk ibu. Ibu niku teng anak, Bu, bahaya, Bu. Anak nakal kok bocah kok nakale ngene. Ya nakal tenan mesti ngomong mboke. Mengko mbok iku lek ngomong mandi. Ridallahi fi ridal walidin. Ridane Gusti Allah niku tergantung teng ridone wong tua loro terutama ibu. Ibu niku pangkate 3, bapak mung 1 ya. Napa sebabe? Muga bapak niku mung titip katik titipe penak. Lah nek ibu lak dititipi lha mongko dititipi niku sengsara. Lho. Lah gawa tane ora apa-apa diselehne sik kena ngono gawa ora kena diselehne kok. Gawa 9 wulan ora kena diselehne. Berarti cara apa mau mandi malati niku pantes ya. Aja kok peh malati terus sak karepe dhewe. Malati niku sing ati-ati. Ngoten nggih, sing ati-ati. Ngomong sak ngomong niku meskipun ati jengkel, kewetune niku sing sae, Bu. Ya ambek dicekoti, ambek dijiwit bokonge, tapi karo bocah kok pintere ngene. Ayo kono ndang qiraah. Dadi lek nangis buanter wis kono ndang qiraah sing banter. Ben pinter maca Quran. Niku mengke malaikat niku nyekseni liwate kan bingung. Iki muring-muring maca Quran. Qiraah sing banter. Lah niki karo setengah donga malaikat lek ngamini. Muring-muring tapi kok maca Quran lha. Ya bocah insyaallah dadi bocah pinter maca Quran. Termasuk kados niku cerita apa tok kene-kene iki. Kula panjenengan pokoke lek sampe duwe tata krama ati napa istilah sikap sing mboten bener soal warok niki niku lek kepengin
napa numbune wirai lan supaya iso netepi tata krama nafsune disiksa, dihukum. Ben apa ben hati-hati. Kadek kowe ngarep-ngarep bahwa wis sangka menungso, wis mari ora tak kei malah. Tak tompo tapi ora tak wehno kowe. Tak tompo, amplope tak tompo, tapi gak tak wehno kowe. Tak wehno wong liya. Niku dalam rangka nyiksa hati dondang manut. Betul kubatan krana nyiksa linafsi maring awak dhewe ne abot. Disiksa kenapa? Finadori ing dalam kesalahan oleh ningali abet ningali ila abna'i jinsihi maring pira-pira anak bangsane abet. Jadi si padha-padha menungso sing gak iso kok sampai diyakini sing iso nyelesekno soal kuwi wong iko. Padahal pun ate dielingne kali saya Ibnu Athaillah ta nggih. Aja pisan-pisan kowe duwe penganggep nek sing arep ngangkat hajat saka awakmu kuwi padha-padha menungso. Mergo menungso padha menungso, makhluk padha makhluk, kuwi sejatine padha-padha ora iso ngilangi hajate dhewe-dhewe. Bener lho, sing saged ngilangi hajat namung Allah Subhanahu. Dene ana penampilan wong weweh niku sejatine ora weweh ning sekedar dadi kran saluran rahmate Gusti Allah. Ngoten. Apa terus marono wonge di dapur-dapur nih? Ya ampun, soalnya tuntutan tata krama mboten ngoten. Enten dawuh malam yaskurin nas, lam yaskurillah. Sapa sing ora iso syukur ning manungsa, berarti ora iso syukur ning Allah. Lha piye? Ya matur nuwun Pak, kula tampi. Minangka peparing saking panjenengan, kula tampi ning monggo ndonga sareng-sareng. Kita sadari sareng-sareng menawi niki rahmat saking Gusti Allah. Lah nek terus moto kabeh. Ora kok terus metu sungkan, wah, sungkan nek tau digawe iko to, mari ngono sembarang kalur kudu ana kok sing kono ngongkon kok malah sungkan rawani bantah lah. Niki sampean malah terbelenggu oleh yang namanya hutang budi. Iya nggih? Kita enggak perlu begitu. Kalau kita hormat karena beliau yang memberi, itu wakilnya Allah. Telah memberi. Tapi jangan lupa bahwa pemberian itu tetap hakikatnya dari Allah Subhanahu wa taala. Ya senajan kowe duwe kok Gusti Allah ora kok wonge. Iya. Ngono kuwi ya, tapi nyatane ora angger wong dipasahi Allah kon nyerahne. Yo ngene nggih. Nyatane sing dipasahi Allah wong kuwi ya. Ya berarti paling tidak orang itu kan lebih dekat pada Allah daripada kamu dalam hal penyaluran rezeki. Nggih. Lah berarti karena dia lebih dekat berarti kowe harus hormat dia, bukan karena dianya tapi dia itu utusan Allah. Apa sampean nek napa surat terus disuwek dhisik? Dan diwaca dhisik ta? Ya berdiwaca kan iku nek kira-kira apik kan ya disimpen. Nek sampean mau disuwek-suwek berarti sampean ngenyek karo sing nulis surat. Sampean kok ngenyek karo sing wewe sampean, gak syukur karo sing wewe sampean, berarti sampean gak ngergani Gusti Allah. Nah, nek sampean terlalu mendek bahwa sebenarnya yang memberi itu orang itu, ya sampean berarti malah ninggal Gusti Allah, kebulet karo wong niku. Lah niku sing salah. Jadi kudu paham niki. Ampun kok terus moh nampa ya salah, moh nampa niku. Nampik rezeki ya dosa. Tapi terus punya keyakinan rezeki mesti liwat nih, ya salah. Maka secara lahir tata krama adab sopan santun dilakoni menurut syariat yang wajar, secara batin tetap kelingan kalau itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Dan kakisati Ayub Al-Hammal kaya kisahe Ayub Al-Hammal kang dadi tukang napa tukang angkut-angkut. Ma'a Ahmad bin Hanbal serta Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhuma. Wa ya utai kisah iku ma'rufatun wis terkenal. Tapi kula dhewe dereng tahu krungu utawa ya wis tahu ngaji tapi kula lali. Kapan-kapan sok lek kelingan diceritakno nek. Nggih. Lah mungkin mriki disebutne ngoten tok. Ceritane wis terkenal lak sing aran iki. Sing tukang maca kaya kula kene ya pas ora merangkul. Wacana niki insyaallah niki teng ihya wonten insyaallah. Dereng sempat mutolaah. Wa kamaruya lan niki enten cerita sanese. Wa kamaruya lan kaya riwayat kang diceritakaken anu Syekh Abi Madyan
saking Syekh Abi Madian radhiyallahu anhu. Terus pun diceritane anahu sak temene kelakuan. Iku atawus teko hu ing Syekh Abu Madian sapa sing teko hamalun kuli buruh angkut apa manol napa malih istilahe tukang angkut manol kuli nggo teko bikomhin kelawan nggawa gandum enek kuli ngangkat gandum panazaat hu nafsuhu panazaat mongko ngrebut hu ing komkhun apa sing ngrebut nafsuhu nafsu Syekh Abu Madian jare Abu Madian atine ora penak wong kuwi gandum-gandumku kira-kira sing mangan yo aku kok sing ngangkut kono sekarang Syekh direbut pun kula gawane dhewe zaman sing gawane waqalat lan ngucap apa nafsu lahu maring Syekh ya tura min aina hadza ya tura nafsu apa kowe ra ndelok min aina sangka endi iku hadza iki min aina iku sangka endi hadza utawi iki komhon Abu Madian iki atine ngomong awake dhewe ngoten lho Abu Madian kowe kok ngerti enek gandum iki gandum kondi. Pakola mongko dawuh sapa Abu Madian lah maring nafsu. Ana a'rafu min aina huwa ya adwatullah. Jare nafsu, aku ki luwih ngerti. Aku luwih ngerti rezeki gandum sak karung iki kondi aku wis ngerti musuhe Gusti Allah. Nafsu iku musuhe Gusti Allah. Wa amara lan banjur perintah sapa Abu Madian ba'du ashabihi ing setengah pira-pira santrine Abu Madian. Perintah apa? Perintah an yadfa'a ing yen to napa? Ing yen to nyerahaken ngedum-ngedumaken sapa ba'du ashabihi hu ing gandum mau didumno li ba'dil fuqara maring setengah ahli fakir ukubatan krana nyiksa laha maring nafsu. Mergo nafsu pertama wau sekali roh enek wong ngangkut gandum bisa sukane piyambake. Niku sing ketok dhisik niku duduk Gusti Allah, ngoten. Sing ketok dhisik niku nggih sing weweh niku wau. Sing ketok dhisik nggih sing weweh niku wau ora ndang ketok Gusti Allah. Terus akhirnya seakan-akan nafsu niku muni ngoten. Jare Syekh Abu Madian, iki kok Gusti Allah lah, sing nafsune moh muni ngoten. Moh ora kok Gusti Allah, nyatane sing gawa kuwi ya. Nyatane sing ngeteri wong iku. Jare nafsu. Lah sing jarene apa? Syekh Abu Madian ora iki kok Gusti Allah. Terakhir nafsu. Lha ora kok wong iku kok sapa? Nek ora kok wong iku kok sapa? Nyatane geleng-geleng sing dotong-dotong gawa gandum iku mang kuwi. Jawabe, aku luwih ngerti timbang diapurmu cara gampangane ngoten. Nah aku wis ngerti lha iku kok Gusti Allah apa mbok takok-takokne. Ngoten. Justru nalika arep ndang syukur kuwi ke Allah iki nyerendet. Nyerendet ming perkara dijak bantah-bantah mbek nafsu niku wau. Niku Syekh Abu Madian wis rumangsa lek iki kedosan. Nafsu sing kurang ajar niku perlu disiksa. Akhirnya nafsu kan ya wis rek ngono kok Gusti Allah, tapi kan awak dhewe seneng ta keduman barang akeh ngono ya ngoten. Lah niki nafsune melok oleh nggon, lah krana niku disiksa. Kowe kalah melok-melok. Ya ngoten disenggreng nafsune. Kalah melok-melok. Kowe kok seneng mergo akeh dilongi separo ae, sing separo ana fakir miskin. Kalau pengen nafsu itu sak kudu ngoten iki. Kula nate belajar praktek ngoten yo lara tenan kok. Lara tenan. Kula niku nate mucal teng aliyah tambak beras. Mucal teng aliyah tambak beras niku pengen belajar aku mulang kuwi ora krana sapa-sapa. Ning pancen aku butuhe mulang. Mergo mulang iki diperintah Gusti Allah. Ora krana sungkan kepala sekolah, ya ora krana peraturan sekolah, mergo aku butuh mulang. Wis iki lara kabeh.
Kadang-kadang niku tangine mun kawanen ngoten kalih kari teng sekolahan niku. Wah, iki kepotong bayar aku. Lho ngerti wedi ya. Sesuk kula siksa sisan. Pol-polane pol wong ora mulang ning sekolahan paling dipecat ke sekolah. Dipecat paling kelangan bayaran sak wulan pira. Wong nyatane sadurunge aku oleh bayaran bine wis mangan. Katik kowe mulang krana wedi kepala sekolah. Aja mulang. Kula malah bolos wis. Anggere wis katik sing metu dhisik dhewe kok wedi kepala sekolah. Malah gak mulang. Ngoten. Mungkin lek wis waras, lah iya. Olehmu ora mulang mang lak krana atimu muni jereke sungkan kepala sekolah. Dadi padha-padha ora mulang. Padha-padha ora wedi kepala sekolah. Terus kowe nganggur ora mulang ngene kan ya berarti nyalahi aturane Gusti Allah. Ya mulang ngono ya tetep mulang ning ora usah ndelok kepala sekolah. Tapi pun jam ketiga. Yang jam pertama kedua wis bolos wis biene. Niku resikone ki apa lho terus dicap karo kanca-kanca wis dirusak karepe dhewe lho wis biene. Lah kula niku nate pas nyerok wegep iki. Kula lek malam Senin lak teng Tulungagung. Yen keturian pun jangu teng Tulungagung niku ben malam Senin. Betul kalih Pak Jalil. Ora usah. Mulai kene sik padahal pun Senin isuk niku. Lah urung kowe teko kono ya balas. Padha-padha balas ning kene jagongan mbek aku. Aku pikir ya matuk ya. Ada maksudnya niku Pak Yai kok ateh, mboten kok krana Pak Yai niku ngongkon bolos niku mboten. Artinya bolos ki sing maton. Lha sing maton ki aja kok krana wedi sapa-sapa lan melek apa-apa, ngoten maknane niku. Ya nyatane ning kene jagongan karo kiai kan ana hadise jereke mujalasatul ulama sak jam padha karo ibadah swidak taun. Lha kan ngoten. Lah mulang sing krana sungkan kepala sekolah kan malah nyembah kepala sekolah. Lah kan rugi akeh wis paling kene ae. Lah nafsune kan krutal-krutal iki piye golek manus kadung sembahyang ngene-ngene lah krana dipeksa kiai ini kan terus tunduk. Nah, nek mujalasatul ulama krana tunduk ning ngarepe kiai. Niku nafsu mengkel-mengkel. Mane wong niku jagungan karo kiai sak jam kuat iku arang-arang lho. Kiai sing tenan lho, lek kiai kaya kula mek guyan-guyan kene ya 2 jam kuranem. Kiai sing tenan sing sing atine pun eling Allah tenan, ulama bilah tenan, terus jenengan isih gocar-gocar sowan karo kiai niku gak setengah jam men wis gegerek aku. Tapi lek delok TV 3 jam ora apa-apa lho. Kenapa kok ngoten? Mergo sing mboten kuat nafsune. Ya semanten iki niku sing paling gampang noleh iku sing wae iko ngoten niku nafsu. Mereka kata Syekh Abi Madian ya langsung santrine wis le iku gandum iku sak karung wis ana fakir miskin ngono. Ngoten mergo nalika piyambake enek wong ngeteri niku ora ndang ketok Gusti Allah sing ketok sing ngeteri niku wae. Likauliha karena anane nafsu iku ro'at ningali apa nafsu al khalqa ing makhluk qabla ru'yatil haqqi sadurunge ningali Allah Subhanahu wa taala. Waqat kila teman-teman dicawahaken dening setunggal ulama ahalul halali ma la yukhtaru laka ala balin wala sa'alta fihi ahadan minan nisa'i war rijali. Lek digawe napa? Digawe sajak ngeten. Ahalul halal ma la yakturu laka ala bal wala sa'alta fi ahadan minan nisa'i war rijal. Ngoten. Maknane wis pundi? Ahalul halali utawi halale barang sing halal, luwih halale barang sing halal iku ma barang la yukhtaru kang ora dikrentekaken apa malaka kedue sira dikerentekno ala bali ning atase ati. Wala sa'alta lan ora njaluk sapa sira fi ing dalem ahadan ing wong siji minan nisa'i saking pira-pira wadon warijali lan pira-pira wong lanang. Enek rezeki sing gak mbok jaluk lan ya ora kemerentek blas, ora ana rancangan blas, ujug-ujug teko jenggelet ya kuwi halal sirfi. Halal
murni. Nek ijik njaluk nagih anu alah iku sik campur gak karo-karo wong njaluk sok-sok ya apus-apus. Anu lho Mas jane napa jane aku ya ora patek butuh bojoku lho jan gegeri ngene iki arep riyo urung duwe anak mbok aku di ngono to Mas. Padahal jane arep diwanu dhewe bojone ora lho ngoten lagi. Wis diwehi campur apus-apus ngoten. Bu patek halal mbok ora ngono kuwi. Ya lek weh-weh tampane halal, tapi motivasi jur enek sing ora beres dadi ora patek halal. Nek yo ora njaluk, yo ora kemerentek blas. Kok moro-moro teko bleng weh, lah itu ahalul halal. Waqad sarahalan wis mertelaaken bihadal makna kelawan iki maknane wirai aladzikar. Ya karena kamu nutur sapa ingsun ing hadal makna wa wadbihu lanus mertelaken sapa ingsun al-ghorodo ing sejo aladzikang qasadna kang wis nejo sapa ingsun ing ghorot sapa sing mertelakno Syekhut Thariqah guru thariqah wa imamu ahli haqiqah lan imam ahli haqiqah minal mutaakhirin saking golongane ulama sing akhir-akhir Abu Muhammad Abdul Aziz Al-Mahdawi rupane Syekh Abu Muhammad Abdul Aziz Al-Mahdawi radhiyallahu anhu piye le mertelakno fa innahu mongko sak temene Syekh Abu Muhammad Abdul Aziz Al-Mahdawi iku kala dawuh sapa Syekh Abu Muhammad dawuh terus pundi i'lam annal wara'a alla yakuna bainaka wa bainal khalqi nisbatun fi akhdhin au ata'in au qabulin au raddin wa ayyakuna sabqu lillahi ta'ala. Napa to wara ini? Jadi iklam ngerti sapa sira ana wara sak temene wara iku alla yakuna arep yen ta ora ana iku bainaka antarane sira wa bainal khalqi lan antarane makhluk apa nisbatun bangsaaken nyendhekaken aku utawa kono bangsaaken apa bangsaaken fi akhdin ing dalem oleh nampa dibangsakno tak tampane sangka dheweke wong sing weweh aw atoen utawa tak wehne wong iku niku jenenge bangsakno paweweh aku sing weweh utawa kono sing weweh iki pekerjaan nampa sampean sandarno ning sampean pekerjaan weweh sampean sandarno ning gone wong iku lha niki jenenge nisbatun bi ahdin au atoen au qabulin utawa nampa aku sing nampa auratin utawa nolak aku sing kudu nolak niku nek panjen wong wirai ngoten iku mboten enten lha sing ana apa wa ayyakuna lan arep ento ana apa asabku sing teka dhisik ning ati iku lillahi kagungane Allah taala dadi cara penake omong rezekine Gusti Allah diwehno kawulane Gusti Allah diterno kawulane Gusti Allah arep nyumrambai ning makhluke Gusti Allah minangka jembatan rahmate Gusti Allah. Wong gak uman blas. Wah, jadi iki ngono rezeki mulai ya ora. Iki rezekine Gusti Allah, wong sing Ar-Razzaq iku Allah. Gitu nggih? Lah, aku iki kawula, kowe kawula, bojoku yo kawula, tanggaku kawula, makhluk kabeh. Lah iki kabeh arep manfaat kanggo kawulane Gusti Allah. Lah iki rahmat sangka Gusti Allah sing weweh kuwi jongose Gusti Allah. Lah sing iki makhluke Gusti Allah. Dadi jongos ngramut makhluk. Dan kaya dene buruh ngramut sapi. Sapi-sapine juragan, buruh-buruhe juragan. Iya nggih, sing ngedum suket niku wau buruhe. Niku duduk sukete dhewe. Ya duduk sapine dhewe, niku sapine juragan. Nek ngoten penak mengko.
Jadi jenengan ngoten Bu nampa dhuwit ke bapak wis ora usah nguwasi bapak. Iki kok Gusti Allah lho Pak, aja tersinggung. Ya, aku iki ya bojomu lho Bu, kuwi titipan saka Gusti Allah ramuten. Aku iki kaya wedhus, aku sing ngingoni, ngono Mbak. Ngoten kuwi lak mboten patek muring-muringan Bu. Yo nae urip pisan nek merengute tiwas kesel. Bahwa sing dimaksud as-sabqulillah niku terus kok sing teko dhisik Gusti Allah ngoten maksude piye? Bahwa utai sing dimaksud as-sabqulillah iku an ya'tiya. Arep yen to teko. Arep yen to teko apa as-sabqu kuwi mau disiki sing teko ning ati mang. Teko ilahi maring Allah zahiran ing dalem lahire min jamil asya saking sekabehane suwi-wiji. Dadi tata lahir sekabehane suwi-wiji niku sing nekakno Gusti. Lah niku tang teko dhisik teng ati. Digo prinsip awal. Iki aku butuh, iki sing nekakno butuh ya Gusti Allah. Lah ketoke gathukane kebutuhanku iki iku sing nunggoni kok. Lah iku nunggoni tok, iku ya kok Gusti Allah. Wong tugase kok Gusti Allah kon nunggoni ngono iki. Tak paranane. Lah mergo sing ngekek informasi lek kono duwe iki sing ngekek informasi ya Gusti Allah. Dadi iki ngono wong dikai weruh Gusti Allah kon njukuk jatah kok Gusti Allah bek menawa kuwi ya kira-kira saka Gusti Allah. Ngoten dene gagal berarti ora. Urung wayahe diparengno Gusti. Lah dadi ora perlu gelo. Wis rono tenan dikira-kira kono kok lek semara-rana kono gelem ngutangi. Dari teko kono urung utang, aja njaluk sang sik. Padahal jak arep njaluk utang iki. Kono wis bedhek sik. Aja nagih dhisik. Mergo sing utang kakange. Diutangi adike ngoten. Adike arep ngutang, nagih kakang sok-sok lak tiba kalah ngoten niku tane. Aja njaluk sang sik, bodo-bodo. Aku dhewe ngurusi ponakan merong bar. Yo aja ngono Kang aku. Alah wis dibutakno ngono lho. Ngono sampeyan aja grundel wis. Alhamdulillah aku tiba adik tapi iso nulungi kakang. Dene aku keplepet ya lah lek urung wayang bojo jek kurang 8 dina Gusti Allah ngatur pintere ra karuan. Yo belajar tatak ngoten. Sak dongakno muga-muga kakangku kecukupan. Ora-ora lek kecukupan ku ya kesaur. Dene ora kesaur ya ora urung kok tiba ponakanku. Lah ponakan pinter kan ya Pak Liye katut penak ngoten. Wis mengke akhire jembar donya niku. Niku jenenge kelingan Allah dhisik ora kelingan liya-liyane. Jadi secara lahir segala sesuatu itu datang dari Allah wal ilmi. Ngoten nggih. Wal ilmi lan ngelmu wal amal lan ngamal. Maksud itu seperti itu. Dari segala sesuatu itu harus didatangkan kepada Allah berdasarkan ilmu dari Allah, berdasarkan amal ikhtiar juga dari Allah. Jadi laku moro njaluk ngamal kan iki perbuatan ta? Njaluk Kang, aku ndang disauri. Iki ora kok aku butuh narik apa-apa saka Allah enggak. Iki pancen tata kramane wong ngutangi wong iku nagih iki minangka ngelingno. Ora kok aku milik hasilnya enggak. Iki kok Allah sing merintah ya Allah. Aku ngerti ngene iki sing informasekno ya Gusti Allah. Terus gagal gak kasil sing nyegati ya Gusti Allah. Jadi gak ada masalah. Enteng ya? Enteng. Wah sing ngono kenakan sing ngono kuwi. Kita-kita ora oleh-oleh. Lho, upama arep mbok tagih sampai tukaran bacok-bacokan iki sing elek ya keluargamu. Terus oleh apa? Ming sekedar oleh duit 100-200 sejuta 2 juta tapi terus kelangan dulur kelangan kanca. Lah ora cukup niku. Kamakola kaya oleh dawuh sapa Allah Subhanahu wa taala walaqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marrah. Walaqad jitumu lan teman-teman wis padha teka sira kabeh na ing kita ingsun Allah olehmu teka furada halihi jen kama khalaqnakum kaya oleh wis dadi akan sapa ingsun kum ing sira kabeh
awwala marratin ing dalem kawitane kedadean. Balik asal ngoten lho maksude. Yen aku teko ning donya ijen, saiki ya ijen. Nah aku ditekan Allah ijen nganti saiki ya tetep ijen. Ya mek urusanku aku mbek Gusti Allah kok. Dene nek ketok ngemuli klambi iku lak krana welase mak ngemuli aku. Asline aku ya ijen gak duwe apa-apa. Ya, ngerti sampai saiki ijen aku. Soal pipa itu gak pipa itulah urusannya sing nyawang. Urusannya sing nyawang. Iku pancen kono tugase nyawang, roh apik ya ngelem, roh elek. Nah itu segalane urip. Iya kan, Dek? Mana aja kok enek wong ambisi, piye bisane tanggoku marem kabeh, kudu ngelem kabeh ora alok-erna, ora iso. Jenenge tangga enek sing seneng, enek sing gedeng wis gawan. Ngono lho. Ora usah, wis pokoke aku ijen. Dene kono wae ya tak tampa alhamdulillah. Wong kuwi peparing saka Allah lah kewajibane wong kuwi kudu bales. Mun Kanjeng Nabi lek ngekeki conto diwehi kuwi ya kudu dibales. Ndang itu tuntunan Kanjeng Nabi. Wong tau diateri sempol ya kudu dibales. Sek iso sak ndure sempol. Ora iso ya paling ora padha. Ngoten lho. Nah, wong Jawa niku maleman wis bawah malah ora kepangan wong kabeh bawah. Ngene iku jenenge rezekine Gusti Allah. Nek kula panjenengan sadar ngoten, niku ya ora patek tergantung karo wong, tapi ya ora idek-idek wong. Niku lek sing nate kula aturke niku jenenge lam yalid walam yulad. Ora dianakno lan ora nganakno. Nek saged ngoten mengke walam yakul lahu kufuwan ahad. Sampeyan gak kena ditandingi wong. Lha piye ora butuh wong nek ya ora tau nglarakne wong. Wah niku sampeyan gak kena ditandingi niku. Wong ora butuh ora wedi. Ora butuh ora gak wedi kelangan. Nek butuh ngono wedi. Mane jero wong nek kadung seneng karo cewek. Ini sih muni pertama sak durunge muni aku cinta kamu mesti aku takut kehilangan engkau. Mergo harapane ten riku. Niku lah mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi pitulung dening Allah saestu-estu saged nglampahi wirai ingkang saged nandingi tomak kula panjenengan sedaya sehingga saged namung gantung nek pengarep-arep namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an sahabati Rasulullah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi ni'amahu wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika 'ala sultanika Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa salli ala sayyidina Muhammad Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana sallimna fid dunya wal akhirah Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzu bika min syarri kullihi wa min fitnatil khayri kullihi Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Allahumma ya wali ya hamid ya mujib ya ma'id ya rahim ya wajid aghna bi halalika wa haramika bi fadlika min siwaka bi ta'atika ma'syadik bi rahmatika ya arhamar rahimin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.